Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Para jamaah, para bapak, para ibu, rahimakumullah, kami kita ingin sehat walafiat. Semoga mengenai waktu menikah kita saat ini pun sarang-sarang ngaji, kita doakan Allah sekitar Allah Subhanahu Wa Taala. Lantaran hidayah Allah Subhanahu Wa Taala, berdoa untuk menikah sakit royo-royo, sakit makam para maris mengenai masjid Allah Subhanahu Wa Taala. Ikan saya perlu sani-sani kita sakit bertolak ilmi jika kita sambut meyakini wabili talabul ilmi serasa pun kahipun Allah Subhanahu Wa Taala ingkang memberikan keberkahan kepada kita sedaya. Bagi semoga tetap sahipun kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebatas dipun paringi keteguhan manah kita saged istiqomah pun bertolak ilmi. Selanjutnya para jamaah rahimakumullah, salawat wassalam kita tercurahkan dumateng suwito dan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dumateng keluarga beliau, para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, dan kaum muslimin dumugi yaumil qiyamah nanti. Para jamaah rahimakumullah, mengenai panggilan menikah kita ingatkan pembahasan kita pasti mengenai babagan salat, mengenai panggilan sampun kebongkar sampun dumugi pembahasan mengenai modal ingkang dipun makruhaken untuk menindakaken salat di monten kita modal ini cancel nomor 3 ya, cancel sakit dikongge sakit sebagai hakikatipun sani kita aturaken menika wonten cancel modal hakikatipun nggih sami menika tigang wekdal. Sebagian ulama ngaturaken nggih, tapi menjelaskan, sebagian menjelaskan ada 3 waktu, sebagian menjelaskan 5 waktu, hanya perincian kemawon nggih. Hakikatipun sami wekdalipun rangga nika 3 wekdal ingkang kita katosaken ampun ngantos kita nindakaken sholat orang yang dalam kajaba sholat ingkang wonten sebabipun. Para jamaah rahimakumullah, salajengipun kita badhe mlebet wonten ing pembahasan pasal sholat jamaah. Nah, atas wonten ing bab menika kita badhe membahas hukum sholat jamaah niku napa. Sholat sareng-sareng wonten ing masjid, sholat 5 waktu nggih berjamaah niku hukumipun bas pundi. Nah, apakah wajib, apakah sunnah, apakah wajib ain atau wajib kifayah, sunnah muakkadah atau sunnah kemawon. Nah nika insyaallah kita badhe sareng-sareng maos nggih wonten ing babagan menika. Wonten kita menika dipun ngendikaken faslun wa sholatul jama'ati sunnatun muakkadatun. Pasal ingkang menjelaskan bahwa sholat jamaah menika sunnah muakkadah, sunnah ingkang dipun tekanaken, sunnah ingkang dipun tekanaken. Nika dipun ungkapkan oleh inggih menika Abu Suja menika Ahmad bin Husain bin Ahmad napa inggih menika utawi naminipun Abu Suja menika mengungkapkan bahwa hukum sholat sunnah sholat jamaah menika adalah sunnah muakkadah. Tetapi ingkang mu'tamad dalam pendapat mazhab Syafi'iyah menika hukum sholat jamaah inggih menika fardhu kifayah. Fardhu kifayah niku napa? Wajib alal kifai. Kewajiban menawi sampun wonten ingkang sebagian kaum muslimin melaksanakan kewajiban menika, pramila kewajiban menika gugur saking kaum muslimin sanesipun. Nika makna fardhu kifayah. Menawi boten wonten
satu orang pun kaum muslimin di komplek menika, di masjid menika ingkang nindakaken salat jamaah, sedaya warga ingkang wonten ing komplek mendados jamaah menika semuanya berdosa. Niku pengertian fardu kifayah. Lan pendapat mu'tamad, pendapat ingkang dipun pegang dalam mazhab Syafi'iyah inggih menika hukum salat berjamaah fardu kifayah. Fardu kifayah niki dalam pendapat Imam Syafi'i utawi mazhab Syafi'i secara umum. Meskipun sebagian ulama Syafi'iyah ugi ingkang berpendapat sunnah muakkadah kalau tapi ternyata kemudian setelah diteliti seperti Imam An-Nawawi ngaturaken bilih ingkang leres pendapat dalam mazhab Syafi'iyah ingkang dipun pegang ingkang mu'tamad inggih menika fardu kifayah. Nggih fardu kifayah. Berdasarkan dalil-dalil ingkang dipun kemukakan. Nggih. Salah satunggalipun wonten ing riwayat Imam Muslim dan Imam Bukhari. Nggih. Nika tentunipun kagem tiyang kakung nggih. Hukum sholat berjamaah menika kagem tiyang kakung. Menawi muslimah seorang perempuan muslim menika boten wajib sholat berjamaah wonten ing masjid, tetapi diperbolehkan dengan catatan-catatan tertentu. Nalika aman saking fitnah, nalika merginipun saking griya dumugi masjid nika aman, boten wonten ancaman-ancaman ingkang berbahaya, boten wonten hewan buas ingkang siap menerkam, boten wonten penjahat ingkang badhe napa bertindak kriminal. Selagi tapi selama perkara menika boten dikhawatirkan terjadi, diperbolehkan bagi muslimah supados napa pergi ke masjid lan nindakaken salat berjamaah. Menika diperbolehkan kagem tiyang sedherek nggih. Wonten ing riwayat Imam Bukhari Muslim saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Abdullah bin Umar menika putranipun Umar bin Khattab. Nggih. Umar bin Khattab menika sahabat ingkang paling mulia setelah Abu Bakar As-Siddiq. Nggih. Sehingga menika sahabat terpopuler, sahabat terafdal, terutama nomor 2. Nggih, sakibaripun sinten Abu Bakar As-Siddiq. Gadhahi putra naminipun Abdullah bin Umar utawi sering disebut Ibnu Umar. Niku kathah meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satunggalipun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ingkang beliau riwayatkan, beliau ngendika anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah nanti bersabda, nanti ngendika sholatul jamaati tafdulu sholatal fardhi bi 27 darajatan. Beliau ngendika sholat jamaah menika langkung afdal, langkung sae ketimbang apa? Sholatul fardhi. Sholatul fardhi menika sholat munfarid, sholat ingkang dipun tindakaken seorang diri munfarid nggih. Bisa ba'in wa ishrina darajatan. Lebih baik lebih tinggi derajatipun sebanyak pinten? 27 derajat nggih, 27 derajat. Pramila saking hadis menika sebagian ulama seperti ulama Syafi'iyah menika berpendapat bahwa bilih sholat jamaah menika hukumipun fardu kifayah. Fardu kifayah menika nggih khurujan minal khilaf. Sebab napa? Sebagian ulama berpendapat sholat jamaah menika fardu ain, wajib atas setiap individu seorang muslim. Menawi boten sholat ke masjid berjamaah, konsekuensinya pun apa? Berdosa. Meskipun sholat itu pun dipun tampi sah, kita sholat munfarid ten griya, boten wonten udzur sama sekali, kemudian kita boten berangkat ke masjid, kita sholat ten griya niku sholat pun sah, tetapi kita nggak ada dosa. Dosa apa? Ninggalaken kewajiban. Kewajiban pun apa? Berjamaah di masjid. Nah, niku menawi mengikuti pendapat yang mengatakan sholat jamaah menika fardhu ain. Niku pendapatipun dalam mazhab Imam Ahmad. Imam Ahmad bin Hanbal niku berpendapat sholat jamaah niku fardhu ain, Kanthi dalil-dalil ingkang di kathah sahat.
kemudian sebagian berpendapat sunnah, sehingga Imam Syafi'i menika di antara usul dalam fikih pun menika khuruz minal khilaf, supados napa saged keluar dari dua perbedaan. Setunggal mengatakan ini fardu ain, setunggal mengatakan sunnah. Pramila biar tidak terlalu lebar untuk saling berbeda menika, Imam Syafi'i berpendapat menika fardu kifayah berdasarkan hadis menika. Mungkin berdasarkan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam riwayat Imam Abu Dawud dan Ibnu Hibban, dan hadis menika disahihkan oleh Ibnu Hibban. Nabi SAW mengatakan, "Ma min salasatin fi qaryatin aw badwin la tuqamu fihim jama'ah wa fi riwayatin as-salah illa istahwadha 'alaihim syaitan." Tidaklah 3 orang dalam suatu kampung, tetapi dalam suatu pemukiman, la tuqamu fihimul jama'ah, ingkang boten dipun dirikan al-jamaah, apa sipun salat jamaah wonten kampung, wonten masjid, wonten kaum muslimin kok boten dipun tegakkan salat jamaah setiap waktu salat jamaah. Wonten riwayat sanesipun as-shalah, boten dipun tegakkan salat. Nabi ngendika illa stahwadha 'alaihim syaitan, kecuali syaitan telah menguasai mereka. Artinya atasipun apa? Menawi wonten kok masyarakat perkampungan masjid kok kosong blong, boten wonten salat jamaah setiap wektalipun. Nah niku ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam penduduk menika sedang dilalaikan oleh syaitan semuanya, dikuasai oleh syaitan semuanya. Sebab azan berkumandang, meskipun di masjid kian baik pun boten azan, masjid sanesipun kita dengar azan, sampun ngetos azan berkumandang, tapi saat ini wonten api ini pun azan, boten masjid ini azan, api ini nengkah azan, sampun mlebet salat modal salat, api pun sampun berkumandang azan, wonten aplikasi ini pun. Tetapi tidak bergerak untuk berangkat ke masjid,